Mula diterangke teng mriki kan kawake planet-planet wujud iki asar muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. إلى حضرة روح النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آلي وأصحابي وذريتي وإخواني من الأنبياء والأئمة الصوفيين خصوصا لروح سيدنا الشيخ ابن عطاء الله السكندري وسيدنا الشيخ ابن عجيب الحسن رضي الله عنهما أفاد الله علينا من بركاتهما وأسرارهما وفتوحاتهما وكراماتهما الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم وصحبة مثل هذا mangka utawi ngancani sepadane ikilah man fihi khamsun dhuwur niki man fihi khamsun la tasihu masyakhatu iku dararun madarat mahdun kang murni wa ilaihi lan maring hadza asyara isyara saka Syekh Ibnu Athaillah dikolihi kelawan dawuh Syekh Ibnu Athaillah rubama kunta pirang-pirang ana sapa sira iku musi an kang gawe ala fa araka mongko meruhaken ing sira al ihsana ing gawe bagus minka saking sira apa suhbatuka suhbatuka dadi faili araka apa suhbatuka kekancanane sira ila man maring wong wa kang utawi maniku aswa uluih Allah apani halan tinggai minka tinimbang sangking siro kultu dawu sapa ingsun Syekh Ibnu Ajibah ruba utawi laf utawi maknani ruba ruba maksudnya guna yang dalam kini panggunan iku litak siri kadui makna ngakehake berarti pirang-pirang nak litaklil maknani kadang-kadang nak litaksir maknani pirang-pirang wa suhbatuka lan utawi lafad suhbatuka iku fa'ilun fa'il bi'araka kalawan lafad araka wal ikhsana lan utawi lafad ikhsan iku maf'ulun muqaddamun maf'ul muqaddam wa takdiru lan utawi takdiri iku rubbama takunu pirang-pirang ono sepasiro iku musian kang gawe Allah fi halika yang dalam tingkah siro muqassirun kang pepeko fi amalika yang dalam amal siro fa idza sahibta mongko ing dalam tetkala ning ngancani sapa sira man ing wong huwa kang utawi man iku asfaulu wi ala apa ni halan tingkai min ka saking sira aroka mar mongko meruhaken sapa man ing sira ai absorotka tegese meruhaken ing sira apa sohbatu kang ngancani sira ilaman maring wong wa kan utai maniku asfaul wih Allah apa ni halan tingkai minka saking siro al ikhsana inggawi bagus minka saking siro lima krono barang taro kang Masya Allah lima krono barang taro kang ningali sapa siro ma ing barang yasduru kang metu apa ma minah saking sohbah minal ikhsani saking inggawi bagus wa minal maskubi lan sangking wong kang ten kancani minat taksiri sangking pepeko wan nuksoni lan kurang fatak takidu mongkoni kodake sapa siru al maziyah ta ing maziyah alaihi ngatasi maskub diana nafsa krono setuhune ati kumajbulatun kang ten watakake ala ru'yatil fadli ngatasi ningali keluhihan laha kaduwene nafsu wa musyahadati taksiri lan ningali pepeko min ghairi sanging liyane an-nafs
ilman ing dalam ilmu ni au amalan utawa amali au halan utawa tinggai bikhilafi ma kelawan bitoni barang idha sahibta kang ing dalam tatkala ning ancani sapa sira man ing wong huwa kang utawi maniku ahsanu luwih bagus apane halan tinggai minha saking sohbah sekiri ini idha sohibta man huwa ahsanu halan minha saking sohbah fa innaha minha saking an-nafas li an-nafsa iku fa inna maksir an-nafsi kula tara orang ningali sapa an-nafas min nafsiha saking awak diwini an-nafas illa taksiro angin ing pepeko. Fi dzalika lan iku ing dalem mengkono-mengkono kang tinutur khairun utawi kebagusan kasirun kang akeh. Qala dawu sapa Syekh Abdul Hasan As-Sadri Ausan. Abeh wasiat ingsun sapa habibi kekasih ingsun. Faqala mako dawu sapa habibi la tankul aja mindahaken sapa sira. Kadamaika ing delama anduru siro illa haitsu tarju angin sekirane ngarep-ngarep sapa sira sawaballahi ing kanjarane Allah wala tajlis lan aja lungo sapa sira illa haitsu ta'manu angin sekirane aman sapa sira ghaliban ing dalam kaprai min maksiatillahi saking maksiat ing Allah wala tastofilan aja milih sapa sira ni nafsika kadu awak dhewe sira illa man angin ing wong tajdadu kang tambah-tambah sapa sira bi kelawan sebab man apane yakinan keyakinane wa qalilum ma lan iku sithik banget mane jenenge nakirah tamah maknane banget nggih wa qalilum ma lan sithik banget sapa hum man tajdadu yakinan man tajdadu bi yakinan wa qala lan dawuh sapa habibi lahu maring Syekh Abdul Hasan aidon kelawan maneh la tashab aja nganjani sapa sira man ewang yuk siru kang mentingake sapa man nafsahu ing awak dewini man alika ngalahakan ing atase sira fa innahu mangkostune manikula imun wong kang ala wala manan aja nganjani ing wong yuk siru kang mentingaken sapa man ing sira ala nafsi ngasi awak dewini man fa innahu mangkostune man iku kallama yadumu sithik banget langgeng sapa man wastofi washab lan ngancana siroman ing wong ida dzukira kang ing dalam tetkalane disebut siroman dzukira mongko disebut sapa Allahu Allah fallahu mongko utawi Allah ku yugni nyukupakan sapa Allah bihi kelawan man ida syuhida ing dalam tetkalane den tingali siroman wayanu bulan ganteni siroman anhu saking Allah ida fuqida ing dalam tetekalane ora ana sapa man zikruhu utawi nuturi man iku nurul qulubi cahayane ing pira-pira ati musyahadatun utawi ningali man iku mafatihul ghuyubi pira-pira kuncine pira-pira barang gaib intaha wa hasilulan utawi hasile kulikula tashab aja ngancani sapa sira man e wong tatakallafu kang merdi-merdi sapa sira utawa memaksakan diri sapa sira lahu krana man fauqa jahdika ing dalam sak dhuwure usahane sira wala man lan ora ing wong ya takallafu kang memaksakan diri sapa menaka katuwe sira kadhalika kaya mengkono-mengkono fauqa jahdi wa khairul umuri lan utawi luweh baguse pira-pira perkara iku ausatuha pira-pira tengahi umur wa hadzalan utawi iki wallahi demi Allah wallahu lan utawi Allah iku a'lamu luih ngabarui iku fi sohbatil ikhwati ing dalam kekancanane pira-pira dulur wa amma iki anu hamdia ini ngisar ukhuwah kok ikhwah ini ikhwah ya wa amma sohbatus sayukhu khadi dan ana pun utawi sohbai keguruan kesehan iku pakul lumamang ke utawi sekai barang amaro kang perintahkan bi kelawan ma
sapa asyekhu syekh au asyara utawa isyara sapa syekh ilahi maring ma au fahim ta utawa faham sapa surah an-nawang istuni syekhku yukhibu demen sapa syekh dhalika yang mengkona-mengkona kang tinutur fala buddha mengko ora kena ora antu batiro yang toh kekancangan sapa surah ilahi maring ma bikodri imkani kelawan kadar kemampuan tuhun walau kana lan senajan ana apa maiku muhalan perkara kang muhal adatan ing dalam kebiasane la khata yakti ngalap sapa sira fitahayu ing dalam siap sedia lil fi'li katuwi nglakoni kala dawu sapa sayyidu suyuhina gurune pira-pira guru kita Sayyidi Al-Arabi Ahmad ibn Abdillah Al-Fakiru tayung fakir as-sadiku As-sadiut as-siddiku kang banget jujur iku waw tawi al-fakiru siddik iku alladhi wang idha qala kang ing dalam tetegalni dawuh lahumaring al-fakiru siddik sabo sehu guruni al-fakiru siddik udhul manjingo sirofi aynil mikhyati ing dalam lubang jarum layata radadu mangko ora mamang sapa al-fakiru siddiq wa yakumulan tumandang sapa al-fakiru siddiq yubadiru halai keganjangan sapa al-fakiru siddiq fimti salima indalam manut barang amaro kang merintahkan sapa seh walau kanalan senajan ono apa maiku laya ta'ata ora gampang minhu sangking al-fakiru siddiq apa dhalika mengkuno-mengkuno ma' Wakala landau sapa Sayyidu Suyuhina utawa Sidi Al-Arabi Aidan kelan mana sahibi utawi kanca ingsun iku huwa utawi sahibi iku alladhi wong taftulu mana ke? Apa maknanya? Hah? Non ge maknane napa nampak maksud nampak jabut ya jabut napa sepeda naftuhu ge fatala fatala fatila lah yo madine fatala to ah Madinah ini fatalah fatalah yaftulu kan ini maksudnya? Membelintir melintir melintir ya orang nyabut orang apa mas? Melintir apa mana mas? Mas Mar? Mengerinting, membelit oh membelit, es nga melintir, melintir melintir naftulu kan melintir sebo non ku non Naftuluhu kang lintir sapa ingsun ing alladhi bisyakratin kelawan rambut siji intahaus rambung apa dawuh niki kedawan pun semanten mawon wallahu a'lam bissawab.